Ya iki rudal balistik ya iki. Kek tak nggo kacamata sik ben jelas ya. Wah, ternyata jelas banget kek. Atas-atas, Dik. Iki ngene, Kul. Monggo sakit mboten. Iki ngene, Kul. Jare pepatah, tak kenal maka tak sayang. Luwih apik kenalan sithik. Sampun ketwau dugi mriki. Dik niken. Oh, sudah. Alhamdulillah niki wau sak janjane kula niku mpun ngagem rasukan kados wiyaga-wiyaga menika. Ananging kapurih ganti saking prewangan kula niku Waduh. sanjang. Sing arep temoni rak ya artis saka Kediri Niken Salendri. Niken Salendri. Kebetulan kula nami asline niku kan Hendri, sedangkan nami Cinonipun tekek. Berarti lha piye prewangan? Niken Salendri, niat kenalan Salendri. Ah, terus salin nganggo klambi batik ijo niki. Ngono ya, Pak ya. Aku urung kenalan. Alah. Kenalin iki Dek Niken. Triyono. Nama Inggrisnya Tukul. Oh, aja suwe-suwe. Tukang pikul. Ndak nyetrum. Baleni. Kul, baleni iki mau tentang apa? Alutsista, alat utama sistem senjata. Sing tok takokke mau apa? Mau drone. Drone. Saiki drone sik, drone. Ya terus terang aku ngakoni nek nang kelas ki nyok turu. Dadi sak ngertiku drone, gandeng wis ana musuhe. Ibarat aku ki Iran, Dik Niken ki Israel, berarti Enggak, aku Indonesia. Wow, aja diserang Indonesia, mboten pareng diserang. Dadi TKW ning Israel ngono maksude. Mboten purun kula tak nyinden mawon. Wah iya. Nggih pun sing rada keren sekedhik Amerika. Mboten pun kula tak teng Indonesia mawon. Wah ya angel iki Mas. Angel lek niki. Wis Wis bayarane manut. Mangke bayarane manut. Iya pun Amerika. Wah ini dadi jalur Gaza ngoten mawon. Nggih. Ning manut Dek Niken wae. Nggih. Soalnya bayarannya engko dibagi. Yo mau 750 edeng kok usah kurang. Upamane Niken niki Israel, jenengan Iran. Kula piye? Iran berarti drone niku DRONE. Dengan rencana oke, nikmati enaknya. Wah. Maksudnya nikmati iso ngadeg bareng ngeten iki lho para siswa. Niki kula jelaske, kula terangke. Aku ya ora pinter banget Dek Niken. Jadi drone niku pesawat tanpa awak. Dikendalikan dari jarak jauh dengan remote atau aplikasi. Ngono. Oh, ayo sepurane karang nek Ramadan wingi pas pelajaran kuwi aku kan lebar sepertiga malam terakhir menuwun ki esuke ngantuk. Waduh. Jadi ini tadi menerjemahkan drone. Drone. Drone kalau menurut sampean iku Dengan rencana oke, nikmati enaknya kados ngaten. nah iki mau pesawat Tanpa awak. tanpa awak. Sing dikendalikan dari Sing jarak bener jauh. kuwi drone itu adalah pesawat kecil yang ada kameranya. Nah, Ya, itu juga boleh. Bisa buat selfie. Bisa buat selfie. Nggak bisa. Nggak bisa. Drone itu hanya untuk menyoteng jarak jauh. Kalau kedekatan kita nanti kesamplok, kesantap, meninggal. Itu drone. Oh sing biasane nggih upacara nyuting pas pengajian barang ning dhuwur. Tidak boleh. Hah? Tidak boleh. Kok iso? Drone itu kalau menyoteng saat upacara, kalau kesambuk bendera itu nanti susah. Drone tidak boleh untuk buat upacara. Loh, neng isi Surakarta yang ngger upacara nek drone. Dadi anggere arep nyampluk gendera amit sewu ngene iki drone iki. Drone itu buat untuk perform konser, Pak. Oh, iya. Kalau itu aman. Ora ngerti upacara. Sik, memang paling leres. Barbie lagi di pantai, panas-panas, waktunya makeup dulu. Biar nggak gosong, langsung saja Barbie cuil secukupnya, lalu oles ke seluruh wajah. Ini kan
ben aku tak takok pisan meneh karo Ya. tekek iki tok yo gayamen lho. Takon senjata liyane sik dienggo perang Nek modern. era perang modern iki kayak kira-kira senjata sing cocok nggo aku apa kayak? Ketoke kowe pinter iki kayak. Ah nek iki tak golekke sing paling ampuh Apa kuwi? kaya sik papat nang ngarep kuwi. Rudal balistik. Takon apa ngono? Apa kuwi? Ayo jelas rupa kadal bagian lipur setitik. Sampeyan mau tekon apa? Sampeyan nek pamane perang, senjatane sampeyan apa? Garek perange kuwi karo sapa sik? Wah. Modar kowe kayak iso jawab ora kowe? Ayo Nek aku wis dong Nek pertanyaanmu sing mengarah perang ke piye iki? sampean, sing perang sampean, musuhe kuwi mau satpam, berarti sampean mek nggawa iki pentungan. Wis cukup. Mengko. Iya nek sapem ya ora mungkin to Ora Dik mungkin Niken. to ya, Lah, Dik iki Niken. Kanca pengamanan ya. Loh, menawa ya kan ora namanya apa-apa, kita kalau ora ada apa-apa. musibah kan ya nggak tahu ya Pak yo. Iya, satpam saka Israel siapa ngerti? Ayo. Heeh. Lah, bahasnya waduh lho Pak tekan Israel lho Pak. Nggih. Sampean sir tak kirim rono ye. Ah nek dikirim dono iki sesuk ana Sampean jam dadi pelurune rudal. ngene Dik Niken. Perne ngono. Dik Niken. aku Iki heran. sesuk umpama rampung sekolah iki dikirim rono dalam rangka pasukan perdamaian. Iki ana validasi jabatan sing cocok dienggo Kang Tukul. Apa itu? Nyuwun ngapunten, nyuwun sewu niki mboten saru tapi validasi organisasi terbaru. Iya. Apa kowe? Ya kuwi Dancuk Peli. Lho kowe saru lho, nek komandan kok Iki ngawur. jabatan anyar iki. Apa terjemahane niku? Niku Komandan Pucuk Peluru Kendali. Wah. Wah, Wis padha aku kuwi an. Ayo. encer. Ayo. Kendali. Ning sik kayak iki aku mau rada mumet lho kayak. Lah aku ki arep dikirim nang ngendi mau Dik Niken? Israel. Nah aku ki mikir skep gue tanggal 22 kowe mumet tok malahan mbok kirim nang Israel iki piye? Ya iki ming umpama kok ya iki Ya mau. menawa sampean diiming-imingi dhuwit saem ya to, terus kuwi sampean lunasi sampean dikirim rono. Kan enak to. Keluargane sampean kan wis entuk dhuwit, sampeane garek totoan nyawa ngono. Abot. Ra apa-apa to kul nggo BRI ne ya terus lunas kok. Iya wis lunas. Oleh saem BRI ne Iya. lunas. Ayo piye? Keluargane ya sejahtera to kuwi an. Sejahtera. Ya sejahtera jelas. Nggih pangkat bareng ya munggah ning almarhum. Wah iya. Ledarong sasi langsung letu. Ayo piye? Iya. Anu merta. Nggih. Ning TKT sing jenenge TNI utawi prajurit niku perang kan tidak untuk mati, namun untuk menang to, Pak. Nah niku lho, Pak. Nggih, kadang wonten slogan lebih baik pulang nama daripada gagal di medan perang. Wonten latih. Niku lek teng wayang luwih becik Bali tanpa aran ngoten niku. Leres sami saneponipun. Tekek. Kowe Siap, nek Komandan. nyoto arep dikirim ning Israel, kowe pengine menang kok. Siap. Menang atau menangis? Menang komandan. Menang atau menangis? Menang komandan. Nah, cocok. Nggih. Kirim Kalau- mawon komandan. Kirim mawon. Ben menangis kowe. Kalau kamu pengen di Israel, kamu tidak bisa menang, kamu tidak bisa kalah. Tapi kamu itu hanya bisa selamat. Tapi Lek tidak kate Dik Niken. menang ku gak iso, musuhe wis akeh ya to. Lek arepe kalah, awak dhewe wis kadung dikirim rono, awak dhewe otomatis kita tidak boleh kalah. Sing boleh bener kalah. ning kono kuwi selamat. Selamat tok wis Tapi ngeten untung. Dik Niken, tadi udah diajarin sama komandan. Apa? Nek saya ke Israel, saya akan bawa dukun tenun se-Indonesia. Nanti saat santet aja semua ada mati ya kan? Lah kok dukun tenun? Teluh. Hah? Teluh. Dukun tenun iki berarti anu. Ya sepurane urung madang ki ya kupinge ki ya selenco e. Dukun tenun itu maksudnya itu pengrajin kain, Pak. Oh iya. Iya. Mau ki landeku kepleset. Oh, kepleset. Wow. Dan lunyu itu. Nggih. Dukun Emang santet kamu to, Mas. kamu sekarang masih percaya sama santet? Santet itu adalah matahari. Matahari di pagi hari itu Itu santet. sunset. Oh, itu sunset. Sunset iki ning jero kamar mandi ke lho. Apa? Ayo. Kloset ki sing sak didek kae lho ben Itu ra reget. keset.
Keset iki sing Keset iki sing digawe iki lho, Pak. Apa? Korset. Korset sing tak nggo iki. Uduk jarik. Waduh, Pak. Aduh. Ini kan, iki kan ono sing tak takoki meneh, mau aku isih Telu iki mau penasaran. pelajaran kae nek pas dienggo ujian minimal 4 kae. Alat utama sistem senjata perang modern iki. Iki ono siji meneh. Kayak senapan presisi. Senapan presisi ki opo, Kek? Oh, senapan presisi kembali lagi ke Iran karo Amerika mau ya. Jadi kudu anu sih kayak menghadap sih kayak Dek Niken. Nah, senapan presisiku seneng natap pandangan sing presisi. Ini senapan presisi dienggo perang ngono ing nggon wayang ngene iki. Lah kok kowe malah gombel, Kek. Ayo latihan ora apa-apa to, Kul. Senapan presisi ki ngene lho, Kek. Senjata yang dibuat khusus untuk akurasi tinggi untuk menembak suatu target dengan tepat, kurang lebih seperti itu, Kek. Oh, ngono. Boleh tepuk tangan. Ya, masuk. Berarti kuwi anune kekere tokcer ya kuwi. Satu peluru untuk satu sasaran. Ngono, Kul. Betul. Oh, Nggak ada peluru iya. boleh hilang. Nanti Ya. kalau peluru boleh hilang 5 ya kali 20. Alah wong kuwi iki pengalamanmu wingi nembak nang lapangan tembak ngono kok entuk omongke dhewe. Lah niki mumpung Mbak Niken teng mriki no badhe nembang nyanyi berdua no pripun monggo duet. Nggih. Ora Kowe iso nyanyi apa, Ket? Aku ki ngomong wae fales kok dikon nyanyi. nggih. Aku request ikut Dek Niken karena iki ning Solo. Lagune neng kutha Solo. Wes. Wis ya. Turu mesti mau. Aku pengen meneh kok. Ora iso dibaleni. Ora iso dibaleni. Soalnya ora nek danane. Oh. Lah kowe mau pengen nih lagune apa? Wis saiki aku request awakmu. Aku tak request. Oh, saka bola-bola siswa, request apa bola? Lestari nika. Lestari, Dek Niken ada Lestari Dek Niken. request Ya. lagu Lestari. Oke? Oke. Ya. Nggih. Duet sampai sampean sendiri sama joget. Nggih. Joget. Berdua joget, Pak, mangke kali ngumumne Durpres mangke barang nggih. Nggih. Lane joget riyen, nggih. Jo fales jogete. Kanan kirine Mbak Niken. Ayo, nggih. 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 Tapi di antara dua bapak-bapak ini ada kesamaan. Apa? Napa niku? Hidungnya crop top. Wah. Kropos apa iki? Krotop ki apa? Crop top itu caranya baju itu hanya seudel. Wah. Enuk nah lene. Ya kaya padha-padha wong Jerman ya maklum. Iki ngene Dek Niken arep kaya ngene iki tetep kearifan lokal. Oh Jadi iya. saka 207 siswa iki kena diitung sik model-model ngene iki. Ya nggak maido kok. Pun oke? Ya. Oke. Ya, Oke. diaturake yo. Lestari. Lestari, Nggih. The Sing of Niken Salindri. Oke. Kalau
Leleng we. Matur nuwun Leleng. Niken. Tembang menika ugi kula aturaken dumateng para kadang-kadang sanidi di manapun Anda berada. Ugi ingkang rawuh wonten lokasi Saksi Lovers. Waya. Mbak Kiki tebih saking Pati, Mbak Nadia saka Blitar. Langsung sedaya kemawon. Ah nggih. Nggo sing nembang monggo saged Mbak Mira utawi sinten monggo nderek men genduk niken joget jenengan saged mengamati, Pak. Asik. Kaya Kiai Bandung tenan ora jogete. Tak kira kula nggih belajar joget ngoten. Lho boleh nek ngersakaken nggih. Nek lek kesampluk niken mboten nyalahke kula lho ya. Waduh, lah wong menika bajinge kok ajeng joget pripun. Wah, kowe kurang ajar kan kayak mosok aku bajing. Monggo langsung intro kemawon Slendri mawon Mas. Ya, coba kaya apa. Bajing loncat oleh Niken Salindri yang menjoget. Yo. Nyuwun ngapunten Ki Dalang. Nggih. Kula tosi Dik Niken menika piyantunipun alus. Nggih. Jebul ngluwihi tentara. Napa nggih? Dar dirder niku wah. Anu kayak Kula teng wingi mun ngewel teng wingi. Sampe ngomong terus ra mesakne bocah nyedit terus iki lho. kayak iki sesuk nek dadekke gangri senam ae piye. Sename diganti ngene iki apik kayak. Matane kene wis. Apa Mas Hamang? Nanti keringetan lho kayak. Benar rudale arep meluncur malah omong ae. Oke, siap kan? Ya. Tarik ya, Pak.
Tepuk tangan yang meriah. Wah. Ya, dan cocok tenan nih, apik. Bener kandamu kayak gerakannya kok tentara. Katanya kamu tadi mau joget. Gerakannya kok patah-patah tuh, Mbak. Ya gini, Mbak Wara ini gerakannya ini pelatih mas marah-marah tenan. Tahu nesu wis, seneng dulu gerakannya. Gerakannya patah-patah kayak velocity ya, patah-patah. Tugel gerakannya. Gimana kamu tadi joget kayak gitu bisa nggak? Ora iso. Ketok men perlu latihan dhisik, Kul. Mas Tekek kalian Mas itu mau? Tukul Rahwono. Nggih. Niki sampun tabuh kalih ya. Mangke jam 3 sebelum itu malah sudah selesai nggih Pak. Insyaallah mugi-mugi. Nggih. Nggih. Apa penting bayar. Iya. Abang rawa Pak semangat kok. Iya. Nggih. Niki tasnya enten. Oh nggih. Saged. Monggo Mbak. Ya Mbak. Ya nggih. Mbak. Kula tak mandhaprian nggih, Dik Niken. Ajeng Terima kasih. OMSP, Operasi Militer Selain Perang, ajeng jaga Serabi. Nggih. Kok jaga serabi. Tambahi. Matur suwun. Terima kasih. Mohon izin. Nah, tambahi Mbak. Komandan, mohon izin. Oh, nggih. Pisan. Mbak Pino, Mbak Birgita. Mohon maaf kalau banyak kesalahan, kami Ya. mohon pamit. Sami-sami Biar nggih. diterusaken kali Mbak Niken, Nggih, Mbak Lencang. Yang penting sehat selalu. Tetap semangat terus. Oke. Semangat, kira ada tuh 14. Semangat. Tentara kini ndagel ya patah-patah. Mbak Mira, kali Ayo. Mbak Munasiro. Mbak Dia, Ayo kene, ayo. Mbak Dian. Salah ya. Keplesing. Iki ning ndi iki kan? Ning kene no. Oh iya.
Ayo padha ngadeg kabeh. Ora aja kabeh, tuwek-tuwek iki ora. Oh ngono. Wis sing tuwek ki wis ning kono wae. Pun ndak boyokan. Kene sing enom ki Lagune apa menake sing lagune? tuwa. Monggo. Oh, Apa? anu mawon Pak sing terbaru mawon. Panjongko. Oh ngidam sari, Panjongko. Wah ah. Tuwek Panjongko nakal ngidam sari. janan. Kanca-kanca aman panjang kok. Aman. Tadi sudah saya list Pak di grup Pak. Waduh. Nanti Madangkara latihan ini Apik materinya. iki. Aku percaya lek lagu Panjompong iki kena apik iki. Panjongko. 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 Ayo. Terima kasih. Oke, Panjongko diaturake coba bareng-bareng yuk nggih tutupan. Yuk, dados.
Terima kasih lagunya ala-ala. Matur thank you, Pak. Kreasi. Iya luar biasa elok sedaya kemawon. Elok Pak. Mas Rame. Pedro. Nggih, yo. Nggih. Awas, Gong. Mbak Tut